dumeh wong seneng gelut dumeh wong seneng perang kok ora iki mergane panjenenganmu kala mangsa kula kandhani nggih jalma menika tan kena kinira giri lusi kaya Bagong ngene iki arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu akeh sing ngewangi iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan aku matur Ndara Antasena dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena su sampean jotosan karo Ndara Antasena sapa sing kapitunan ya Bagong nggih mari sono iki ora sok aneh-aneh ya ora piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung aku manunggal karo kakekne Semar nah iki mau ngene peraturane ora napa ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake ana peraturane piye syarate iki mau Ndara Antasena Ndara Gargaja ya maringi aku mana ya apa lho tiket bergabung apa ya aja seru-seru piro mana cahe kelase paling sithik 350 yo aku tadi siji yo tak bayar kenceng nah tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel yo Bagong boleh bergabung aja kowe ora modar cendak iki wong gaweane gelut gek kowe iki lagi minyik-minyik prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang ana mundur ana nggih Mbak wah edian tangane antepe ra jamak-jamak ming cilik ning kok antepe dilatih kok ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang ramadang semabut dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Blegekeku gek sak dulita mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu ing atasipun namung sak pedukuhan kemawon derajat kula menika namung batur kula menika namung Panakawan kula menika namung kawula lah kok kerawuhan lancur Pandhawa ndara-ndara kula Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja nuwun sewu Den sami wilujeng rawuhipun Gus Ndara Antasena pangestune kakene Semar slamet aku ora nemu alaran Swijapa aku ngaturke bektiku katur ya kek ampun ngowawayagdak kula niki ming batur kula niku bature ingkang Rama kula niku Panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuhan Karangkadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula kek Ndara Antasena pripun najan kakekne Semar ora nampa sembahku ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar mergo saka penyawangi Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing pedukuhan Karangkadempel iki ora mantra-mantra wujuding Panakawan nanging gak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun. Ampun kebangetan sampeyan ling ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula
ndak dosaya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga prataku kek ana ing Padukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet aku. Aku ngaturake basa aku katuru Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet aku. Aku ngaturke sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Yo, Siwana Yantaka kaya ora kurang prayoga prataku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing Padukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ping sampeyan sing padha rawuh enten Padukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning Padukuhan Karang Kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa Padukuhan Karang Kadempel. Papan lengganing Ki Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa reng. Pangestuku tampanana. Kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana. Nah niki sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana yo nala garing. Kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki rek. Bekti kula kunjuk Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Puniki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampanana. Kula cancang bocah ini kesuwen Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu ki kula cancang bocah ini dumawae wijang remeketing Perdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi Jawa sami-sami nggih Den. Ya. Ndara Gatotkaca, ya Bagong kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecaken lenggah nggih. Ora cetha njukan. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Nuwun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa, napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Pami rawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keleputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindake, kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendhanipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca apa dening Kakang Antarja. Uwi gatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae.
ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane Kakek Semar kelawan pepundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garwaja kuwi tau-tate nampa pangudangmu, tau-tate mbok mung. Aku ya tau-tate mbok mung. Kakang Antarja ya tau-tate dimung dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Garing, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaja Kakang Antarja ora cawe-cawe doh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa luwih-luwih marang kakekne Semar Badranaya. Blegegku geksak dolita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyono babar pisan. Kula upamakke donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewowoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daeba jagat niki le tentrem, daeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora milik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik, nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip, supaya sesuk ngentreng-ngentrengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule enten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula keloro-loro. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabecianing kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh, kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun prisa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dhateng samukawe sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman kaya ngeten iki. Ora mung nguja karo harganing lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dhateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dhateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane mingat lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersaning kakekne Semar piye? Kersane Siwanayantaka piye? Iya, kersane Siwanayantaka piye? Mangke riye, mangke riye. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan, padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun.
boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan-setunggalipun kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan hangangkat karyaning praja dadi kawula sing apik dadi kawula sing becik anut denang dhateng pernataning hukum negara Ngamarta nek kaya ngoten niku iso kelakon Ngamarta niku dadi negara sing ayem ora ana rasa memungsuhan nadyan beda-beda panembah beda-beda werna kulit beda-beda tata basa ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta ngono kae nggih mula kula ajeng bangun papan pasinaon papan panembah papan-papan sing apik papan-papan sing becik nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat niku ajeng kula singkirke supaya titah utawa menungsa sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning dat kang murweng dat papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta supaya padha eling karo Gustine supaya padha eling marang panembahe mula dina iki pancen ajeng kula niat iki kula kepiyake ajeng bangun kayangan yen pancen kersaning kakek kaya mengkono aku manut aku mbok dawuhi apa-apa aku nderek yen pancen kersaning Siwanayantaka kaya ngono aku bakal bantu lahir batin aku uga bakal bantu lahir batin Siwanayantaka ndak aturi paring dawuh butuhke probio-pio pira mengko saka jangkar bumi kang bakal nyukupi mengko saka pringgondari kang bakal nyukupi probiyane mengko saka ngrandu gumpule kang bakal nyukupi prabiyane Kakek Semar ora usah kuwatir matur nuwun gila wong ki nek lelabuhane akeh wong bantu akeh wong seneng lho Tru conto bapak kuwi wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi oh akeh wong tresna akeh wong seneng lho gong contonen gah kowe kok mesti bedani dhewe lho ngene lho ha piye bapak iki anak-anak kuwi supaya anake duwe cita-cita oh iya nah aku mau nek cita-citaku padha karo bapak mau aku duwe cita-cita dhewe bapak bangun kayangan aku suatu saat nek wis tuwa nek wis kaya bapak mati Gus gareng mati kowe mati aku bangun dhewe nang ora arep tiru-tiru bapak wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok aja tok rungokke Bagong wis ben pancen bocah iki nek karo aku ora cocok aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to lah ngopo wis rekoso jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya dewa ngejawantah ambo anake iki dikai sugih kabeh ken biyen kok mengkere males aku bapak bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa genah gleleng bapak bangun kayangan mau ora ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya jelas wah bakale kelakon penjangkane neng kula mboten mbutuhake bab Probaya lahir mboten bondo donya mboten merga niki ajeng kula lakoni dhewe nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon mang bantu kekuatan sampeyan wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan sampeyan kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika ya wis ngono aku manut karo Kakek Semar ya aku manut karo Siwanayantaka aku ya manut karo Siwa Semar aku bakal bantu lahir lan batin mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak tegese pacobane bakale teka ngoten mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan nek mengko ana coba sing butuhake tenaga sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan nek cobane niku perkara batin Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara didem adaning padukan karang kadempel nalika semanten iki lurah Semar Badrana ya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoling mangke kasaru geger madyaning padukan ing karang kadempel samyalok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten padukan karang kadempel datan
tanana liyan kejawiamu nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganding ngrayi Pandora Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak Lurah Semar Badranaya mangulun bae para kawula kanca piyak nata Ndarawati kepareng rawuh kanca piyak bane dalan para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Kakang Semar. Ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Ya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Ya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawuhan para her-her. Para priyagung-priyagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk nala gareng tak tampa pangestuku Tampanana nala gareng. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat pariping. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya nala gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya nala gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Janaka bekti kula. Ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pundi nggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki ki gedhening cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejibahan, ya kuwi bakal bangun kayangan. Nalika semono ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar, ndak gulung, ndak titi priksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelekake sarta ngemutake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru.
sedaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rong teka kok. Kowe meneng kok tak tutuk gundulmu modar. Guru ki maksude Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane mergo Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ling ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontul-kontul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar, niku mangaturi tindak mriki Guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge groboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar, ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese Guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Ngoten. Terus utusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe Guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga Guru ora ngerti apa to wigatine ngget kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing Guru, dumeh Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Nglelengi Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kali kula, tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula wedi karo sampeyan, tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan mriki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Pasanemu Bathara wayah lur jagat. Dadi ngono to karepaning Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha
tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabekti ning Semar Badrana kalawan Nata Ndarawati. Aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu. Lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu. Kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak tentokake yen to Semar Badrana wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badrana ya. Ngopo iki, Gong? Arep jengklet kesang. Kok ndadak kesangkul. Kurang trampil ha prei 5 dina. Ha iya. Keprigel aku suda iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati iki, Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso, ha ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budiro Semar? Ha ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe, ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora kaya omong ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mario. Tenang Mas, tak bantu Mas. Pokoke aku iki karo bapak sayang, bahwa aku tresna karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh ngono nek ngetokke Bandi jenenge Sukini ya terus ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku momong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune Nata Ndarawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak diku kabecikane negara Ngamarta. Ora diku kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong iki kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadempel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak mung perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Apik. Ngene iki apike ngene ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngleh colongke telo, mangkat. Aku salah.
Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumedikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral jiwa pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya meng manut. Ora iso omong, ora iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah. Ratu Ndarawati ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Ta aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis dudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Dan pokoke kok sak memanangan aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep mepalangi karepe bapak kena waton iso nglangkai kuwandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanange ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Lah enggak ono kuwandane Bagong legane atiku. Non nggugu karepe dhewe panusmaning jajalanan kowe wani gendak sikala kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati kowe nyawang ora aku sapa lho iki piye ta iki sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane kok takon aku sapa lah kowe iki sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sapa Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ping sak ngisore. Kowe iki Senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa. Yen ngono wani harus diaki sing tak wedeni apamu metu njaba piye metu njaba Gong tak tutuk sirahmu iki peresmian masjid ora tremongan cangkeme aku kan metu njaba gelem ora gelem ya sasake apa terserah lah pokoke manut aku pokoke metu njaba metu apa ayo legandang dereng metu njaba tuntut Raden Setyaki Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Setyaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Setyaki kae wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi areng kadempel kok alun-alun.
lapangan bal-balan aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go udut-udutan. Kung Yayi Antasena. Ah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mari mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhane. Satria-satria jare mau sore Kakang Semar tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lega? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong iki bentuke iki. Klerune njupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau Sinuwun Darawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Darawati jebulna didombani karo pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Duka lek mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjekane Bapak Semar merga pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane miwang pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa Kakang Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajre kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ning papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, oke kalau bangun Kahyangan sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti samatra Sinuwun Darawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati ak tantang. Lho kowe nantang karo Sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba. Sinuwun Darawati metu ning jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kerik brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Wah tutuk ndase badan. Obah lho ndut-ndut ngono. Brengos kok ndut-ndut. Hah, brengose ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak. Apa tak turuti karepmu. Belajar metu njaba kabeh. Dados kowe nyeluk aku. Sampeyan mamune piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene.
Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk pariyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan lho kowe kuwi kok ya. Aku to dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paling pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun wayangan disingkirke. Ngono ga wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Gak kudu adil apa kae. Masa aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Terus yuk. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pun omong sing ngomong cangkemmu. Wong cangkemmu boleh ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakale ketitik, sing ala bakale ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Sing diditi perkara iki mau kowe. Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garkaca kingko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sumut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki, ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Ya, Ndara Garkaca nggih. Ya, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kendelane Bagong. Ya, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa?
wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu kowe mbantu Sinuwun Darawati aku mbantu karo bapak semono uga sampean senopati ning Darawati nek ratu gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima padha karo aku bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima Bagong ki anake Semar Semar ki wong tuaku meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru ayo nang kene dibuktekke Setyaki apa Bagong sing tekaning pati ikhlas karo nyawamu ora wis kepepet kok kuyen mungsuh karo aku mati tenan kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro kowe mesti tekaning pati sing dadi nyatane rasa meden-medeni aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh kok semeng sirah kok meng dadi loro ayo sing dadi nyatane ngene marganing patimu nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong karo Setyaki ayo ngalau wae ora iso malah isen kowe kaget ha Angger Antasena oh mak cilik Angger Garudaca iya paman Angger Antarja iya kula paman kok sami lenggah wonten ing mriki lho rombong aku rombong aku dadi kowe iki mau asline mung tak pancing aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong saiki glo wadya balaku samapta ing gati sawiga ing diri narwane karo Bagong coba saja potol sirahmu musuh Ndara Garudaca sembur melonyo awakmu ngiten ora waduh mbok ngono iya Angger Antasena ana apa lek kala enggak wonten mriku gong minggir sik nggih sampurnake mau wong glelenge kepati-pati ora pancen aku nang kene Angger Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau mongko Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora ya ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe mau sing nakoni aku nglelengi raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro wonge papat kok mung dadekke loro nek ora oman piye ih pancen jatosipun ngaten nggih lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar mongko aku ki jiwaning satriya nek nglencati apa sing dadi sumpahku aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat mula nek lek Setyaki Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan mungsuhe dudu sapa-sapa ning aku Kakang Garudaca Kakang Antarja digawe rame ya gelem dirembuk sing apik-apik ya gelem odar kene ya pucet kowe minggat sik ora usah kang cerewet kowe arep ngece ora usah ngece aja lunga nggih teng mriki mawon ning aja omong lho kok menungso ora entuk omong ora usah nyaur saur manuk oh nggih wis ngene wae saiki Mak Cilik arep kepiye carane
Aku ming manut Kakang Garkaca ya Samapta, Kakang Antarja Samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa rumah cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati njugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha matsinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener Wang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut majelis Tyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakene Semar. Nek pancen majelis Tyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampean diwaneni karo anak-anak sampean dhewe. Diwaneni karo anakmu Ngrandu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garkaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo majelis Tyaki. Kula nyuwun pangapunten parang boten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Iya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane panjenenganmu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena su sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mulai sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Ora napa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garkaca ya Ndara Garkaca ya maringi aku. Meneh ya apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Yo gak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik apa tau? Balik ora tau balik aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik alah, mau golek rezeki sithik kok tok penging to, Den.
Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methoke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbanda kula, ora iso ngrangket kula sing ngunak-unaki Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methoke. Koko ora pinadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh, nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet diwangi meneh. Tak pethuke kok ora Pundarawati. Nek yo melu. Nggih, kestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok neng kono? Inggih. Dawuh suwa nyekel Bagong, lah kok malah kowe ning burine Bagong? Nyuwun pamunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong, kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatera. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulino. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Setyaki wis kalah karo kowe. Kalah, Setyaki wis manunggal kali kula. Ndara Setyaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Setyaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Setyaki bakal klirwa karo kewajiban minangka Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun ponokawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak dawuh. Lagi. Kowe iki piye? Aku ki Ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Guntur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kaliyan pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kaliyan Bagong. Kula mboten badhe manut kaliyan sinten-sinten kejawi kaliyan Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Niki ngesaken dawuh. Wilah edan tenan iki. Iki lelakon apa ora kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe iki. Oh ya Jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis tresnane wis lunga, aku isih acting. Wis cilaka. Wo, la edan tenan.
Iki ngapae? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wah, bener kok. Bener piye? Sinuwun Darawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong. Wong Pak Pijawa gawa stop map. Iki Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae kalau. Kalau mburine ana kaya wewe. Lho ndi? Wah, Betari Durga ngono Gong. Wah, iki mesti setan gondol mayit barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo daran-daran terus. Ya. Takon karo aku Senopati Ndorowati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya setran gondolo mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, tumenggung Panigas Jonggo dasar para nyata. Ya Nti Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Bisa jugarake Kakang Semar ngene bangun kayangan wantune iso nyempal bau ki wonten ning Setyaki. Piye? Nyempal bau wonten ning Setyaki. Wani halau sing tawedene apa ora mingkas warwa tebak dadamune marganing patimu Singolena Prateng alis Panigas Jonggo. Panigas Jonggo. Nggih, Mbak. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten izin. Lho, dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Dewaning panggoda pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Dilatih kok. Ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Semboyane wong Dandang Mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semabut. Semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Heeh. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak nikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane duncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah.
bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur kana. Inggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga kuliah. Sapa iki prajurit sing arep maju? Yen lewat aku kelingan bubur kae biyen tak goleren ayo Sukini nggih Mbah. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbah, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbah. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbah. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbah. Raden Sentyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun, Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. ana maju ana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Gulumeng sithik kok ditugel lho, Mbah. Guys, pokoke mangkat aja kesuwen. Amuk Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbah? Antarja, Raden Antasena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele. Kebablasan tele Kelakon tele. ate kebablasan Minggir, Mbah. Kula serang kepengen perang lho, Mbah. iya wis maju kana Ya ampun, Mbah iki kok dipotong. Masa kalingan sing ora ngrek. Pero siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. menungsa tatanan Sentyaki Gatotkaca Antasena maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukino. jijik aku wong kaya dikek urip Canda tak sebul dadi apa kandamu asik tenane gamelane suarane apik kempule ya suarane apik Heli Aja mati tanpa arah. Sapa Mas? Nama Setyaki wis apa Sukini. Sukini kok bringosen Cukul sak karepe dhewe. kok duwe bringos Turunan kucing.
kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok brengosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Ngelabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Gitu. Ayo, kaya apa aku sing kecet. Manut nek endi papane wong perang? Nek endi papane wong perang? Neng kono no kebun peteng Mas. Yuk, ayo, yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut Mas kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Dia mundur. Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medhen. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyai ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan bagus tambalan wibawan. Ya ampun. Sama Mas. Gatot kanca. Aja guyu. Oke aku nek guyu wong aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang. Oh, kula nang maring adawu. Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan. Ingkang tan wurma bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawon muni lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mau tanpa isa kinungguk. Wektu dina iki parenta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat meripat. Gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane supaya padha regejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari. Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking Dandang Mangure sami bubar. Datan saged kinungkup adrih kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahing alus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang saking giling karang kadempel. Siga angsup ana angganing Raden Setyaki dadi branang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Geger ten. Lah kok dadi kanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan niku ora kanan karang kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten niku pripun kanane niki mboten sampeyan tumindak geger karang kadempel. Weh lah dalah. Ayo.
kanthi cara kasat meripat balan rajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadyabala jim setan periprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel malah majrik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lah terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis mula sing prayitna ngati-ati syaraté mung siji nggih aja nganti ana sing ngalamun nek ngalamun ndak kesasapan jiwane iblis. Gong, ora ngalamun lho, ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndra? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho, kok sirahe dikeplaki dhewe? Main momen ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lugo aja ngalamun Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun nek nganti ngalamun cilaka kowe ora apa kok demit ketoke hah demit oh iya ha kae lho oh kae ketok kae lho waduh gareng ngono kale wah wis tenang ora gareng Kang Slupan kok iki mesti Kang Slupan anu iki demet ngomong iki ayo metu saka ragane kakangku metu gong jarene wong tuwa mbiyen demit iki wedine nek dioser-oseri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Tru. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh kebacut mambu kok malah. Isih merem itu terus. Oke. Terus wis paras barang isih dipopoki edan ora usah kene tak lapi kene kok dadi teng-templek ning rai barang edan ora matur bapak terus yo enten napa Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndrawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sakarang kadempel
Wekasan Karangkadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut ora gejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njaga. Kiwa tengen Karangkadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karangkadempel talelana janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu. Nggih, ngestake dawuh, Pak. Ngenteni rawuh Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestake dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih, ngestakaken dawuh.